pangati dumateng kita sedaya. Saderengipun kula ngaturi priksa dumateng panjenengan sedaya nggih. Doa hajat menika sayektosipun ingkang saged dipun hajataken inggih menika sekulipun. Kula wau nyebut kentun, mboten nyebut kentun donga nggih. Kentun donga menika kedah wonten ingkang dipun suguhaken. Inggih menika biasane nek kirim donga menika apem utawi olah ketan. Pramila kula wau kula subaken namung ngawuningani. Mangke kula sebutaken kentun donga, wah nampak nggih dhateng kula senajan menika sepele niku abot. Sedaya wau kula sebut ngawuningani. Kaping kalihipun kedahipun Gusti dusun menika wonten bujeng kuat jeneng abrit sak lindu-lindunipun. Amargi dusun menika saged dipun petri ugi dipun bujengi kuat, wilujengi bujeng kuat, saged kuat wilujeng. Nggih. Nggih. Saderengipun kula akhiri kula nyuwun hadiah Fatihah dumateng panjenengan sedaya. Ingkang sepindhah Fatihah menika kula tujuaken Dusun Simo khususipun warga RT Gangsal RW Kalih. Mugi-mugi saking hadiah Fatihah panjenengan sedaya warga Dusun Simo lan khususipun warga RT Gangsal RW Kalih pinaramana pepajaring kahyangan ing sambikala sampun ngantos wonten asma menapa amin amin. Amin. Ridho lillahi wa salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nomor Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Dumateng roh jasad kula lan roh jasad panjenengan sedaya ugi roh jasad keluarga panjenengan sedaya kula hadiah Fatihah ugi panjenengan sedaya hadiah Fatihah mugi-mugi keluarga panjenengan sedaya keluarga kita sedaya tansah pinaringana kesehatan dening pinaosa saking balak menapa kemawon. Lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Matur gawing panuwun dumateng panjenengan sedaya kula pinangka sesulih saking Bapak RT ingkang kajibah pinangka pranata adicara awal ngantos akhir mbok bilih wonten atur kula ingkang kurang nuju prana dumateng panjenengan sedaya kula namung saged nyuwun agunging samudra pangsama dumateng panjenengan sedaya lan kula pinangka sesulih saking panjenengan sedaya ugi ngaturaken sembah nuwun dumateng Pak RT sedaya perangkatipun Dusun Simo RT RW sedaya sampun ngawontenaken bersih dusun punika lan kula minangka sesulih saking panjenengan sedaya ugi nyuwun agunging samudra pangsama amin. Kula cekapi semanten bila wonten wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita lajengaken adicara pungkasan menika bersih-bersihipun. Dum-dum dum-dum. Eng eng. Ya iki lho Mbak Wat kowe iki bih. Ngono. Nya. Nya iki wae mama ndak oleh. Iki Kaila sitoke. Kaila iki.
iki punyamu nek kene. Wah, kae tumpeng. Roto kalih gomble. Gomble kualat sikile ngasih tau. Bareng Kae tumpenge. Tumpenge ya. gomble sing gomble lecet. Ayo mlebu. Ya, tumpenge. Ya, sik kene buka aja lagi nanti di rumah kita makan itu loh, Juan. Tumpengan, tumpengan gila. Mbak bukan, Mbak kuwi, Mbak. Lah. Iki tumpenge iki. Ya, padha dipotong. Main jopo wis urung lho. Terus. Ya, jopo gitu. Oke, Pu, ayamnya panggang jan. Oh, mantap sekali. Ya, Iya nanti dibagi nanti dibagi. Yo sik to. Kerdus. Nanti mam kuwi lho. Ya. Kerdusnya ndi lho, Mbak? Setelah iki nanti iki punya Kaila nanti toh, sik. Itu loh nanti makan itu sama mie. Yo, mam kono yo. Yo kuwi endonge ning kono kuwi endonge. Oh iya, sampe dibacahi. Iku lo bareng ngono. Lah sebentar toh. Iki lho langsung. Nanti sik lah. Kalau mam karo Miki apa ndak? Iki ojo iki. Dikurak ya. Bukan jopo tapi kecer. Yo, kon coba yo. Yo. Digon coba yo. Ayo, sik to. Mak sama ndok nggowo kresek to. Nek pami kok mek sitok to. Yo. Kalau nah. Iki lho iki kene mak mi kanonya. Dikak nemboke kuwi. Kuwi to, Mak. Iki to. Ya wis segawanen iki mboke ning kene enek kok. Iki to, Mak. Ndok glundung. Apa enek ndoke glundung? Iku ndok. Iki kentake yo. Tak kene tong kan enek. Iwak kok ya. Porak-poranda acarane Wong lanang kono kok. Lah kok enek godhonge. cetok kon gawa ndak iso. Nya kira-kira kuncine. Iki gawakne mulih. Nah. Aku tak paru. RT 5. Apa? Kita rasit jenggone. Ya to kok aku nggonku ngendi kok. Kene lho. Aku dulang, Mak. Yo sama ning gua kuwi. Diratani wae, iwake diratani. Nek sing kokean Ini budhe kan ose. Iwak iki.
Budi jangan mau benda. Sekokean dicowe oleh kancane, aja dicekel dhewe. Kuwi wiri akeh mu piye kuwi. Yo. Yo. Tukaran. Yo. Ayolah. Sandale Bunda nok endi? Ayolah pulang. Wah, tombo tekan. Lah yo. Amit. Ayo pulang. Sama ada Mama sih mam, sama mam di rumah jaremu. Yo. Yo ndak ditelepone Pak. Pulang. Hehe, peteng. Ora enak lampune. Peteng. Oh, tekek lah. Enek tekek. Loh. ada wes rapet. Oh, berkat. Lawas toh. Petengi, kok peteng banget toh. Ya, Itu siapa yang buta, Bu? kakung. Jackson. Oh, Jackson. Duh, peteng kolong. Aku di. Oke.